Ini sing dawuh gurune kula. Nang mumung si bujang si nom tirakat. Lah mangke nek bojo ya kan tirakat. Ora kok berora. Lah ngapa sih Mbah? Oh nek diklosoti sikil nang bojomu ora kok berora. Nyonya mikir maksudnya, alang maksudnya mudeng dewek. Oh iya. Iya ya. Pun punika pengawasan inti dalam rangka podori bersolawat tasyakuran keluarga dan ulang tahun pernikahan dari keluarga Bapak Joko Wibowo dan Ibu Aksani Fauziah. Ing mangke badhe dipunisi dening Gus Ulinuha saking Cilacap. Dumateng Gus Ulinuha sasana wicara katur sak cekapipun sumangga. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا إلهنا طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله. صلوا على النبي محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha'illah wa liridha'ir rasul wa liijabatil mas'ul ala hadihi niyah wa likulli niyatin sholihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين إمام المتقين سيد الغير محجرين الطاهرين كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله wallahu ma'as-sabirin. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam arba'un min sa'adatil mar'i an takuna zawjatuhu salihatan wa auladuhu abraran wa khulatuhu salihin wa ayyakuna rizquhu fi baladihi. Amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram, para alim, para kiai, para habaib kepareng sama rawuh ingkang tansah kula hormati, kula muliaken, ingkang tansah kula tresnani, keluarga besar sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan wonten ing tlatah Kecamatan Petanahan wonten Desa Podo Urip ingkang tansah kula hormati, para pembincang Petanahan, Bapak Camat ingkang rawuh, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek keparang hadir, jajaran Babinsa Babin Kamtibmas, keluarga besar Ranting Podo Urip, Suriah Tanfiddiyah Muslimat Fatayat KW Amsar Banser, rekan-rekan ida Ibnu IPPNU, santriwan santriwati lan wali santri keparang somorawuh, keluarga besar pemerintah desa Podo Urip lan sedaya perangkat, Pak Kadus RW RT keparang hadir ingkang tansah kula hormati, keluarga besar Mas Bowo Jokowi Bowo, nggih Mas Bowo lan sedaya keluarga pengusaha, keluarga dokter, kanca-kanca ingkang hadir ingkang tansah kula banggakan, kula hormati, keluarga Mas Bowo kali Mbak Sani, tasyakur, mboten tasyakuran, tasyakur
Cara Jawane, cara Inggrise apa? Happy anniversary. Happy anniversary. Yang keberapa Mas? Gangsal. Yang kelima. Semoga-moga keluargane jenjem ayem tentrem, sakinah mawaddah warahmah barakah. Lare-lare dzurriyyah sedaya ingkang saleh salihah, alim alimah, ilmune manfaat maslahat selamat dunya lan akhirat. Allahumma sedaya tokoh agama, tokoh masyarakat, grup Hadrah Al Barakah saking Sidayu Gombong lan ugi sedaya hadirin hadirah muslimin muslimat muta'allimin muta'allimat mukminin mukminat la rahimakumullah. Allahumma sareng-sareng kula direkaken menukung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil. Shalawat salam tercurah kasanjungaken dhateng biyagung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mugi-mugi ndadosaken kaberkahan dalu niki. Insyaallah hajate Mas Bowo wong nyatane ndonga ya Allah wingi nyatane udan gedhe Mas. Berarti pada bae kali ngene gula ngrika. Pada bae udan gede keporo kula saking Jogja teng perjalanan nyatane nggih udan gede dugi sonten alhamdulillah dalu niki hajate Mas Bowo paringono berkah. Ora mung tangga-tangga sing padha ngaji nyatane truk-truk gede ya padha ngaji. Nyatane jenengan fokus mboten teng gulan ning truk liwat be dideleng ngaten nggih. Ah nggih alhamdulillah. Para rawuh ingkang tansah kula mulyaken kula hormati niki raos syukur datang Allah. Kula kelingan cerita bahkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba'dane salat ngimami salat lenggahan teng emperan masjid emperan musala. Dadi pancen sing jenenge masjid musala gunane memang jenenge bae musala nggih. Tempat sholat, tempat sujud, masjid, papan nggih sujud. Tapi dihidupkan masjidnya, dihidupkan musolane. Kadangkala wonten nek teng Kebumen insyaallah mboten wonten. Insyaallah mboten wonten. Kadangkala wonten masjid pinggir dalan dibangun tangga-tangga lingkungan mriku pada iter kotak nang pinggir dalan tangan dalan didelai trim gede banget tulisi pembangunan masjid. Sing aweh sopir truk, sing aweh sopir-sopir, sing aweh wong liwat, sing aweh sapambu wonge. Nah dan begitu masjidnya dadi, musolane dadi, jam 1 wengi wis di gerbang segembok-gemboke tutup grek takoni karo takmir, Pak Takmir dalem nang apa di kunci, nang apa di gembok, padahal nang pinggir dalan gede kejabane nang jero kampung, nang jero desa pinggir dalan wong pada mampir sholat jamak kosor, wong pada mampir sholat kadang-kala nembe kondur saking mereka kondur saking ziarah, kondur saking perjalanan tepi wong nyatan ora kebagian waktu isya, ora kebagian waktu maghrib, akhirnya jamak kosor. Kemudian jam 12 wengi, jam 11 wengi, pokok jam 7:30 greg tutup, arep sholat jam 9 malam menggok tang masjid ora bisa mlebu. Kenapa? Ditutup gerbang digembok sisa. Nyalahna takmir mboten. Maksudnya nopo? Mlebu maring masjid kadangkala takmir pembelaan, Mas dalem. Ki kadangkala sing mampir niki ora terima salat. Lah ngapa nguyuh? Sopir mampir mung terima nguyuh ora gelem sembayang. Mangke riyin aja gampang menghakimi uang, aja gampang menghakimi tiang. Kenapa? Nang petanahan hidup ini seperti tempe kabeh. Kenapa? Tidak ada yang tahu. Tidak ada yang tahu. Loh, wong niku sapa ngerti? Wong mampir pipis wis nggone, ngapunten, pipis pada tempatnya.
nang toilet, nang kamar mandi, nang WC. Niku pun alhamdulillah. Kenapa? Orang nguyuwi ban, orang nguyuwi tembok. Lah saiki nek pipis langka banyu padahal pem bensin wonten. Toilet masjid musola toilet wonten, tapi milih mudhun saka mobil nguyuwi wit randu. Iya nek langka penunggone, lah nek gedeni dhewek. Jare mun ini gendelen. Nah, ya. Coba setidaknya wis toharo dengan baik, banyune wonten, sesucine wonten, setidaknya sopir wis gelem mampir nang toilet ora ketang nguyuh-nguyuh ngapunten mung pipis-pipis elah, setidaknya sudah mengamalkan yang namanya pipis pada tempatnya, toharo sing kudune mestine sesuci karo banyu, ora enggane rampung pipis di apa Mas? Gasruk-gasruk nang nggih. Gasruk-gasrukna. Nyatane banyune wonten kok nganggo peper. Banyune wonten, setidaknya sudah mengamalkan. Nomor 2, urung gelem salat lah, mbok yo wong ngampun gampang menghakimi wong. Kenapa? Sapa ngerti barokah sering ngambah maring toilet masjid, ngambah nang toilet musola. Sapa ngerti lho, hidayah niku mboten wonten sing ngertos, menungsa ora bisa gawe hidayah, mung nglantari tekane hidayah. Hidayah hake Gusti Allah. Sapa ngerti lho, siapa tahu bocah cilik lagi ngaji Iqra nang emper masjid musola, sopir truk liwat krungu bocah kerasa ngawak, iya ya ndae kene kae anakku kaya ngapa bunga hatiku lho piye. Krungu adzan, krungu tarim, krungu terus mergane apa kulina ngambah nang masjid, ngambah nang musola, walaupun hurung gelem salat, tapi setidaknya wis bagus gelem ngambah tempat, gelem ngambah masjid musola, walaupun mung tonton nang WC elah, tapi siji sudah mengamalkan tohero dengan baik dan benar. Ora pipis enggon nggih digasruk-gasruk nasa enggon lho masyaallah. Siji wis apik. Loro, wong niku ngemong, apalagi ulama, apalagi kiai, apalagi gus, apalagi habaib, ngemong umat, ngomong masyarakat. Al ulama yamduruna ilal ummah bi aini rahmah. Ulama orang yang berilmu memandang siapa baik siapapun dengan penuh kacamata kasih sayang, kan begitu. Maksud kenapa? Kalimat Quran adalah innama ya'muru masajidallah, direksa ben apa? Ben masjid besuke tetap eksis, direksa masjid ben musolane tetap rame, ora ketang nang bocah-bocah. Kadang-kala bocah ngambah maring masjid digentak, akhirnya trauma. Bocah ngambah musola digentak nang wong tuane, akhirnya trauma. Nek wis trauma langkah tambane. Bocah nek kadung trauma mbok dibayar lah ora gelem ora. Kenapa? Kadung trauma bocah. Dek ngana maring masjid Jumatan, emoh mbok digentak nang sianu. Emoh kenapa? Trauma. Akhirnya wis wegah maring masjid, wegah maring musola. Nek bocah wis trauma, bocah-bocah wegah ngambah masjid musola. Nek bocah wegah ngambah masjid musola, akibatnya besuke 2021, 2020, 2000 tekan selawe 30 40 nganti 2050. Akhirnya wis ora rame nang bocah-bocah. Lah nek bocah wis ora rame, masjid langka bocah-bocah. Estafete laka, akhirnya masjid wis ora nana peneruse. Lena pelangka peneruse, akhirnya sing tarhim kaset, sing terus VCD, sing takbiran YouTube. No sering anu Mas, sering. Assalatu wassalamu alaikum. Saben maghrib ngarepi maghrib gentawang rame banget saben masjid saben musola. Ya Imam Mujahidin, Ya Rasulullah, nang Gombong gentawang, nang Karanganyar gentawang, nang Masjid Petanahan, nang Adi Mulyo gentawang kabeh saben ngarepi maghrib. Seneng banget rame, ditiliki kaset, ditiliki VCD, ditiliki radio. Pun nomor dereng Mas, sampun. Kenapa terjadi? Penerus langka. Lah bocah, lah wong tua maju sepuh,
Akhirnya sing nerusake masjid sinten? Mulane ngapunten wong wis kepada gelem ngambah masjid musala pun sae. Mulane Mbah Kanjeng Nabi badhe salat lenggahan teng serambi perlu ngaos, perlu ngaji. Lah akhirnya ketika Mbah Kanjeng Nabi badane salat wiridan donga lenggahan teng serambi masjid berarti napa? Masjid yo nggo ngaji, musala yo nggo ngaji. Orang munggo sholat tok. Kenapa? Dihidupkan bis sholat wa qiraatil Quran wa tasbih wa ta'limul ilmi ghairi dalik. Ramekna masjid kelawan sholat utama sholat. Badan niku napa? Tasbih, wiridan. Kemudian napa? Wa ta'limul ilmi ngaji ilmu. Meramaikan masjidmu sholat orang munggo sholat tok. Kegiatan keagamaan ba'da sholat jeneng Nabi lenggah teng serambi teng teras mucal. Kanjeng Nabi ngendika mbiyen ana Bani Israil tang Quran niku beda karo Israel sing gempur Gaza. Jadi aja dipadak nggih. Misale ibune nek maca Quran ketemu ayat ya Bani Israil dzkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum wa anni faddaltukum 'alal alamin. Niki Quran janipun niki ijazah. Kula diparingi teng guru niku la ijazah satu ayat niki diwaca kersane napa? Ben nek kowe ngimpi diwai duit, ngeten niku la digathukna karo ilmu Jawa. Nek ngimpi diwai duit, dadi wong Jawa nek ngimpi diwai duit aja bombong kerihin. Lho nggih, ngimpi diwai duit nek cara tafsiran Jawa ngimpi duwe duit bakal kelangan. Niku nek ngimpi diwai duit, tapi nek ngimpi aweh duit malah kewalikane bakal kerjeken. Nggih, ngimpi diwai duit malah bakal kelangan, ngimpi di aweh duit malah bakal kerjeken. Jadi niku ngimpi duwe duit, ana wong dodolan aweh duit dijujuli berarti nampa duit maning dibalekna. Mulane nang kono ana kalimat cara Jawane adol tuku. Ya Bani Israil dzkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum wa anni faddaltukum. Cara Jawane diserape adol tuku. Faddaltukum 'alal alamin. Surah napa Mas? Al-Baqarah 47. Niku diwaos. Berarti karena balekna ya angkane sing kewalik 6. Pira ya? 76. Diwaca ping 321 32 1 niku nek guru kula ngendika kaya niku. Wonten malih ayat nggo landhep. Napa? Lafal Allah jejer double. Niku teng Quran mung 1 kali. Senggon. Niki jenengan catet mangke teng dalem dicek. Kalimatnya lafal Allah jejer double, di antara lafal Allah jenengan mandek sekedap ndonga hatta nu'ta mithlama utiya Rasulullah, mandek jenengan donga rampung donga terusan nih lafal Allah malih napa Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatahu. Jadi lafal Allah jejer double hatta nu'ta mithlama utiya Rasulullah. Lafal Allah mandek jenengan donga sing kira-kira penting aja sing ora penting dijaluk-jaluki. Dongane kebangetan ya Allah niki terus saya tempat maqam mustajabah, tempat sing mustajab. Kula nyuwun ya Allah hatta nu'ta mithlama utiya Rasulullah. Ya Allah muga-muga anak kula sing do mondok rampung ngaji pada dadi nabi. Dongane kebangetan nggih. Jenengan ting pertanyaan padha urip ndonga siji ya Allah anak-anak kula limang wektune apik. Loro akhlake sae. Telu pondasine kuat, asasu taqwa. Mentale kuat, pondasine kuat, bocane pondasine kuat, mentale agamane kuat. Napa? Ana pelem woh nang dalan ora kepengin nyolong. Angel gitu.
Masyaallah. Nate nggih Mas Bowo, wonten tiyang niku remen karo kiai, remen karo ulama, remen karo habaib, mahabbah, muhibbin, seorang ingkang cinta. Niku sowan teng kiai. Tiyang niku ora duwe duit, tiyang niku ora duwe arta, tapi senenge keliwat karo kiai, karo habaib, karo ulama. Sowan gawa jajan. Ora ketang gawa degan senampan. Ampa malih sing gawa rambutnya gondrong. Ya Allah, pokoke top nggih Mbah. Si dadi walik berarti ya. Amin. Matur nuwun nggih Mbah. Mbah Gondrong. Pun mboten usah niki sajane jenengan kok. Pun cekap kopi segelas beres. Mboten usah beres. Pun cekap. Kula ora muluk-muluk Mbah. Kopi segelas beres. Roti ini dhewe banget nggih Mas Bowo. Dhewe banget. Pun niku wonten ulama kiai disowani tiang niki ora duwe duit, ora duwe arta. Tapi duwe seneng. Ya, seneng kali ulama, memandang biwajhil alim, dengan memandang wajah ulama ganjaran mudun. Disebut nama ulama rahmatnya Allah mudun barokah wong alim. Sowan ora di duit. Akhirnya teka rawuh sowan wis nenteng lobster seember. Kiai ini ngertos tiang niku ora di duit. Tiang niku mangan mawon kangelan, tapi tekan gawa lobster seember. Akhirnya mboten suudon, daripada suudon takon, tabayun cari kebenaran. Pak, nggih Mbah Yai, ki bukannya aku takon kepo napa-napa ora. Aku takon, napa Mbah? Urang saking pundi? Lobster iki udurang sing cilik-cilik, urang watang kali mboten los gede-gede, sijine mawon atusan ewu nganti jutaan. Gede-gede. Pun mboten Mbah Yai niki dimasak nggih darah jenengan. Ora. Kita tanpa matur nuwun, tapi aku tak takon urang saking pundi. Akhirnya lama-lama dangu-dangu tiange waleh. Mbah Yai, napa? Kula waleh ning ampun duka nggih. Lah napa? Mbah Yai, ya kula sowan mriki janipun mboten bekta napa-napa, limbean tangan orang gawa napa-napa. Lah ndelalah kula duwe kerentek kepengin gawa nggih jenengan. Wong nyatane wonten sahabat mbiyen teko nggawa jajan, sowan nggawa jajan. Lha niku kula kepengin tiru sowan kiai mbekta jajan. Tapi kula mboten duwe arta Mbah Yai. Lho kok pisan gawa? Critane kaya niki Mbah Yai. Kula niki panget mriki atine kepengin gawa, kepengin beto, pengin bekta. Delalah nang dalan kersane Allah. Anak terguling gawa lobster. Anak terguling gawa lobster. Akhirnya ya mbokan ya. Niatnya kan menyelamatkan lobster. Niatnya bisa apik tapi eksekusinya salah. Niatnya apik tapi caranya salah. Niatnya memang benar menyelamatkan lobster. Tapi ngapunten, niatnya wis apik. Dadi nek mentale wis kuat, pondasine wis kuat, anak orang geletak duwe kesapa ora kepengin jarah. Gue kan jenenge penjarahan, iya nek dimonggo digawe apa-apa. Tapi nek ora nembung, melas karo sopir, wis urusan karo polisi ini, urusan karo bose, gawanane dijarah. Ana botol minuman, ana kecap saus ana pengglundung nang dalan dijarah, rugi tumpuk tundung. Wong nek mentale kuat, asasut taqwa, pondasine kuat, ana pelem gledak ora kepengin nyolong, ana lobster gledak ora kepengin gawa seember sisan ora tanggung-tanggunge. Mulane napa? Ndonga nyuwun teng Allah ora usah muluk-muluk. Njaluk kok anake kon dadi nabi. Siji 5 waktune apik. Pun niku loro akhlake sae. Unggah-ungguhe omong-omong apik. Kenapa? Berkah ilmu juga dalam rangka kalimatut taqwa. Omong-omong sing apik. Jenengan ting petanan saged dititeni. Apa bae nek wis diawali karo pamer sombong umuk ngilangi barokah. Contoh.
jenengan arep gawe omah nembe mondasi Bu tanggane motoran mandek takon tangga takon-takonan yuk ana Pak katone arep gawe omah Pak jelas wah pokoknya sekali mati lambene di mengsol nah jelas arep gawe omah jelas dong rencana arep tingkat siji ora level tingkat papat wah urung apa-apa wis di pamer-pamerna umuk tingkat siji ora level tingkat papat wah temenan sing ngisor dewek kepriwe bangunane ngisor dewek basement nggo parkir mobil bebek dadi pokoke tamune nyong teka kudu disambut meriah nang bebek nah tingkat loro ruang tamu tingkat 3 kamar tidur tingkat 4 kandang sapi dadi tanggane nyong kudu weruh nek nyong sapine akeh urung-urung nembe mondasi wis diawali karo sombong pamer umuk ngilangi barokah kenapa petanahan wonge ngalim-ngalim pinter-pinter Kebumen wong jenenge kota sida dadi kota Briman apa ora Sios nah, soalnya ketone tahun wingi dihapus ya dibalik namanya Beriman nggih nah niki nggih berarti kembali Beriman nggih berarti wingi ora Beriman masyaallah mandane jawabane mandan jare nah nang kota Beriman lho masyaallah niki Kebumen panggonane wali Kebumen panggonane ulama Kebumen dununge wong alim Sumulangu kaya ngapa pondok tertua lho nih pondok tertua masyaallah ngalim-ngalim pinter-pinter kenapa barokah gede mergane piyantune ngelembah mana andap asor lho niki sing marai barokah gede pinter ngalim sugi-sugi tapi orang ngeton-ngetona sugih orang ngeton-ngetona pintere kenapa ngelembah mana andap asor niku sing marai Kebumen barokahe gede mulane wong Jawa termasuk kan begitu apa yuk arep bangun apa bangun rumah dipangestu ning nggih Pak muga-muga diparingi gampang kaya niku ora cari jelas pangestu ning ibu muga-muga paringi gampang kaya niku ya oh masyaallah niku contohnya bangun rumah terus malih kadang-kala nek bar lamaran lare-lare anaknya nembe dilamar wong khitbah tunangan happy-nya jemen niku kadang-kala kan tanggane pada kepo mengamalkan ilmu kepo wartawan dadakan takon yuk apa anaknya nembe lamaran apa katone pernah pingin anak wong gerutu-gerutu pada ngelamar iya dong arep oli wong ngendi jare wong Jakarta calon mantune apa direktur nyong anaknya nyong nek ora direktur ora nggo urung apa-apa wis tarife dhuwur banget calon bisane apa CEO urung-urung tanggane kudu ngerti padahal nembe lamaran sedangkan agama mengajarkan sinarane lamaran cukup 2 keluarga saja yang tahu ora diwara-wara mengko pas jadi ijab resepsi geden-geden ora masalah tapi nek lamaran cukup 2 keluarga saja yang tahu itu pun jangka waktu nenek bisa aja ketahuan kenapa werenge akeh lho werenge akeh siki adate napa Mas Bowo adate napa lare-lare siki lamaran kudu ngundang fotografer kudu dekorasi kudu apakah yang panganan jenenge catering kudu cateringan kudu fotografer sing top sekebumen nek ora emoh akhire apakah selep-selepan cincin pasang cincin dipok yang jenenge selep-selepan ya saling memasukkan cincin kepada jarinya masing-masing
foto cekrek. Ditulisi captionnya semoga apa? Orang sama wae nembe lamaran sama wae. Semoga lancar sampai hari ya. Niku gue sing ngarane wereng pirang-pirang. Wis lamarane gede begitu sing sakrale malah ora ana acara apa-apa. Kualik. Justru nek lamaran dua keluarga saja yang tahu, rong keluarga bae sing ngerti. Waktune aja kedawan lah mengko pas acara nikahan kabeh wong kudu ngerti. Syukur-syukur di streaming napa Maligo TV. Syukur-syukur. Dadi sing nang ngarep ya ngerti, oh pernikahan Ibu Mbah Sani Mas Bowo. Iku tuh ngerti. Iya, tepuk tangan dong. Oh, soalnya kan bojone pas corona, jadi ngirit. Iya, itu pun alhamdulillah, bisa alhamdulillah. Lah mulane nang acara 5 tahun ini ulang tahun ke-5 pernikahan, gue acara gede, ngundang tanggane si streaming sisan Maligo TV. Ki ana bangsan hadiah-hadiah di anak-anak lagi. Apa Mas? Realistik Abstore. Distro. Apa sih ini? Duster. Ya mbok menawa jenenge takon ya. Oh, murah. Apa sih Mas? Udah penasaran kok? Oh kaos, distro. Oh ono tulisannya, wah Gus Ulin bareng itu tulisannya. Jan, medeni banget ya. Dalam, wah ini tulisannya Gus Ulin. Malah kayak toko bangunan tening ya. Iya kok, malah kayak oh ya jadi TB uli luha gitu nih. Iya ya Mas. Enten nggih, gue malah anak contohnya jare. Ya Allah, iso ora apa-apa lah. Nggo nglarisi lah, ora apa-apa nggo nglarisi. Alhamdulillah. Niki justru malah kayak niku, nikahan kabeh wong kudu ngerti. Ini ki Mas Hadro Al Barokah. Niki sami bujang napa pun payu-payu. Bujang ya. Enten sing bujang nggih. Masyaallah kasihan deh lo. Ini nggih. Pas acara nikahan kan biasanya napa apa? Mahare napa Mas? Rencana mahare napa? Alpat napa? Pajero. Tronton napa sisan? Seperangkat alat sholat. Yeah. Mahar seperangkat alat sholat. Niki pengumuman mawon. Mas petanahan terutama podurip. Mahar seperangkat alat sholat. Niku kena ya ora apa-apa nganggo ya kena ora ya kena. Mergane apa? Justru welingane Kanjeng Nabi sing jenenge mahar rupane banda. Rupane harta. Apik-apike mahar tumrape wong wadon, mahar sing paling murah dalam rangka tidak memperberat calon suami. Tapi bagi wong lanang, Mas Al Barokah mahar sing paling apik nggo tumrape wong lanang memberikan yang terbaik kepada calon istri sing akeh. Sebabnya kalimat Quran wa ataitum ihdahunna kintaron maknane malang kathiron pewean banda sing akeh wa atun nisa soduqatihinna nihlah pemberian pewean sing kathah bagi wong wadon mbak jenengan wong wadon nek bisa aja jual mahal teman-teman aja jual mahal teman-teman awas lho nek ana wong lanang lamar ditampak kemudian sampean request Mas apa dek, aku gelem diboco sampean tapi aku njaluk mahar apa? Alun-alun larang temen Mas semadya bae wong wadon mahar sing paling apik nggo wong wadon tumrapik perempuan sing paling murah maksudnya tidak memperberat tapi wong lanang apike mahare sing rupane banda syukur-syukur sing akeh ya Al Barokah ya rorane ya sapi papat nih Mas
ora-orane. Ki Mas ke sesuai Masulin matur apa sapi papa tapi dalam bentuk saset lah Pak Masako. Ya Allah. Niki nggih. Dadi seperangkat alat salat nganggo ya kena, ora ya kena. Tapi aja didadekna wajib. Aja didadekna wajib. Satu, seperangkat alat salat tanggung jawab gede. Quran berarti bojo lanang saorane sahuruf, saayat kudu memberikan pengajaran bacaan Quran kepada istrinya. Sajadah nggo salat bareng. Yo, apike mahar napa? Banda. Pewean. Duit ya kena, emas ya kena. Lho Kanjeng Nabi niku maharing Mbah Nyai Khadijah napa? Isyrina baqratan. 20 onta sing enom. Saonta regane 50 juta. Niku nembe ontane ping 20 semiliar. Niku nembe untane. Urung emase, urung memerdekakan budak, urung acara hajatan resepsi ini gede. Niki. Berarti dalam tanda kurung istri yang baik adalah istri yang mau diajak hidup sekalipun sengsara. Tapi mengodengin aja diprotes. Tapi suami yang baik adalah suami yang tidak akan pernah rela keluarganya, anak istrinya hidup menderita. Niki nggih. Masuk Mas. Ngesuk undang nyong. Siap. Ulangi nggih. Istri yang baik adalah istri yang mau diajak hidup sekalipun hidup sengsara, tapi suami yang baik adalah suami yang tidak akan pernah rela keluarganya, anak istrinya hidup menderita. Berarti dituntut saling berusaha. Istri tidak memperberat, suami dituntut selalu berusaha. Engko ketemune apik. Amin Allahumma. Nah niki. Ki al barokah karo batin. Entene sampean urung bojo-bojo. Pancen ora moni tapi atiku krungu Mas. Ya Allah, lebih baik terjebak dalam kemacetan tetapi selamat sampai tujuan daripada terjebak dalam rasa nyaman tetapi tanpa kepastian. Ingane ya ngaji di kata-kata. Ini suara apa? Nggo semangat arane. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih Mas nggih. Napa? Mahar sing paling apik nggo wong lanang mahar sing akeh, sing kathah, nggih. Tapi bagi wong wadon mahar tidak memperberat. Engko ketemune apik wong wadon nrima, sing lanang berusaha. Engko ketemune sae sedaya keluargane siji antakuna zaujatuhu sholihatan, bojone sing saleh utawa sing sholihah. Loro auladuhu abroron, anak-anak soleh solihah. Nomor 3 khulatuhu sholihin, perkumpulan. Ngercara Mbak Sania apa ya? Besti. Ya, besti circle kanca batir lingkungan sing soleh solihah. Sing nomor 4 wa ayyakuna rizquhu fi baladihi, golek rezeki nang negarane dhewek. Rezeki sepirak lah balik ketemu bojo ketemu keluarga. Moga-moga keluargane bahagia. Amin Allahumma. Nanti nih Mas, jadi onten Quran jenenge maqam mustajab. Tempat ing Quran sing gondongan landhep. Quran apa? Al-An'am 124. Kalimatnya tengah-tengah nggih, hatta nu'ta mithla ma utiya Rasulullah. Mandeg jenengan donga rampung donga dilanjut ayate. Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatahu, nganti tekan rambung niku lafal Allah jejer double. Nggih, lafal Allah jejer double. Quran niku masyaallah. Kanjeng Nabi lenggah cerita anak wong Bani Israel. Bani Israel teng mriki napa? Dudu negara anyaran, arane Israel, mboten beda. Bani Israel niku trah saking Nabi Yakub alaihi salam. Nabi Yakub putrane Nabi Ishak alaihi salam, Nabi Ishak bin Ibrahim alaihi salam. Dan Ibrahim kagungan putra Ishak
jalure Siti Sarah, angger jalure Siti Hajar duwe putra Nabi Ismail alaihi salam. Nek diurut Nabi Ibrahim kagungan putra sak jalure Siti Sarah kagungan putra asmanipun Nabi Ishak. Ishak punya putra Nabi Yakub atau Israel. Mulane trah Nabi Yakub termasuk Yahuda dan niku jenenge Bani Israel nganti ngandhap, termasuk Nabi Musa, Nabi Sulaiman niku trah saking Bani Israel, trah saking Nabi Ibrahim jalure Nabi Yakub alaihi salam. Nggih Mas nggih, dadi wonten ayat nggo tolak balak wong adol tuku nggih. Niku sing diwaca mau napa kalimatnya napa ya bani Israil adkuru nikmati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'alal alamin nggih ngaten nggih. Dadi Quran niku petunjuk. Oh inggih niku njeng Nabi cerita biyen ana wong telu Bani Israil. Wong telu niki diparingi melarat kabeh, miskin kabeh, tur sakit kabeh. Wong telu niki diparingi sakit kabeh, ya diparingi miskin kabeh. Siji diparingi miskin, loro paringi miskin, sing nomor telu diparingi miskin. Ora mung miskin penyakitan. Sing nomor siji diparingi sakit, nopo diparingi sakit awake kulite polang-polang. Kulite niki polang-polang. Kelalen orang nganggo skincare. Sing nomor loro diparingi sakit rambute butak ora kukul. Sing nomor telu diparingi sakit mripate buta. Sing nomor siji sakit kulit, nomor loro sakit rambut, sing nomor telu sakit mripat. Telu-telune mriyang kabeh, melarat kabeh. Akhire Allah arep gawe wong niku sugih saking gampange. Allah arep gawe wong niku dadi mulia ya saking gampange. Dan diparingi sugih sing mone melarat, diparingi sehat sing mone sakit saking gampange. Kersane Gusti Allah. Allah ngutus malaikat. Malaikat kowe mudhun maring wong Bani Israil sing cacahe telu. Nggih ya Allah. Telune diparingi sembuh kabeh, telune diparingi sugih kabeh. Akhirnya malaikat mudhun jalma dadi wong malaikat diperintah ora goroh mesti temata temandang mudhun nekani wong siji wonge penyakit kulit miskin teka assalamualaikum salam napa Mas napa jenengan asmane niki nggih duwe penyakit kulit nggih niki disawang polang kabeh jenengan kepengin mari napa mboten lho ya kepengin banget kenapa gula gara-gara penyakit kulit langka sing gelem kali gula pokoke gue nggih pada ora gelem dadi kancane gula nggih pengen mari napa mboten nggih kepengin nggih mriki kersane Allah diusap awake sehat jenengan kepengen sugih napa mboten lho ya kepengin sampean milih Mas napa kiye ana unta karo sapi jenengan milih sing pundi ya milih sing gede milih unta bonus punuke milih unta diwai unta malaikat metu saka omahe wis mingser nggawa unta siji tuwa lagi meteng ontane tua lagi meteng ora lumrahe ontane duwe anak anake duwe anake maning duwe anak bisa sing onta atusan cidane duwite akeh juragan onta kang mangka jenenge banda ana sing jenenge sedekah ana sing jenenge zakat akhirnya wis janji ya mengko ana banda nggo zakat ana banda nggo sedekah nggih ngaten nggih liraken konduripun paringi sehat nggih Mbak Putri wilujeng Mbah sedaya masyaallah nggih liraken ngatos-atos perjalanan nggih lunyu dalane tuk pinggir
Nggih, derakan, monggo. Nggih, dalitir kaya selo blekiti. Selo araning watu, blekiti araning semut, kaya semut mlaku nang dhuwur watu genting tangono pedote. Nggih, pun. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor loro, siji wis paringi sehat diparingi unta. Nomor loro diparingi sehat kenang penyakit rambute ora tukul. Diparingi sehat plus diparingi kon milih antarane sapi karo wedhus. Otomatis wong sipate menungsa ora sapa-sapa milih sing luwih gedhe. Sidane diparingi nyuwune napa? Sapi. Wis mengko sampeyan sehat, mengko sampeyan sugih, kiye sapi nggo pawitan dadi juragan sapi. Mengko ana zakate, mengko ana sedekah infak nggih. Ya. Sing nomor 3 diparingi mripat buta tur miskin. Allah kepengin ngrubah nasibe wong niku saking gampange. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Wis dijatah jabatane, wis dijatah rezekine sora sabingung. Akhire nomor 3 maune buta diusap karo malaikat, diusap mripate weruh. Pilihan lah kapilihan anane mungkari wedhus diparingi siji. Wedhus tua lagi meteng manak maknane nopo? Oh jebule sing ngarane sugi ya saka pawitan Mbak. Ora ketang unta siji, ora ketang sapi siji, ora ketang wedhus siji. Ora ana wong sugih simsalabim abrakadabra. Semua butuh proses. Wong sugih ya kudu lantarane onta. Salabah bin Hatib, Salabah wedhus. Kaya ngapa maune ora duwe, melarate kaya ngapa. Tapi karo Kanjeng Nabi wong nyatane disuwunikan sugih kersane, tetep karo Kanjeng Nabi diparingi pawitan. Napa? Wedhus setunggal. Berarti nopo pelajarannya nopo? Iya wong malaikat mengajarkan, Kanjeng Nabi pun mengajarkan sugih lantaran pawitan. Ora karepe simsalabim abrakadabra, ora ana motor mbon liwat motor mabur njaluk duwite. Ngene ya niku. Ora jebule kabeh saka pawitan, termasuk mas-mas barokah. Jenengan dipawiti lemah nang wong tua kok lemah warisan. Jenengan syukur temenanan. Wong diparingi wong tua sugih bisa awe anak-anak warisan tulung aja didol. Tulung aja didol, walaupun mboten ngelarang didol ya kena ora ya kena, tapi nek cara ilmu Jawa nek bisa aja didol. Kenapa? Sing jenenge sugih asale saka pawitan. Lho niki, pawitan dipawiti wong tua, iki dikembangna. Nggo usaha. Lho niki Mas Ulin ngelarang ngadol warisan, orang ngelarang, tapi nek bisa aja. Wadane kepengin adol dol, ora apa-apa, tapi usahakan duit adol lemah warisan aja nggo kebutuhan pribadi, sing setengah nggo kebutuhan, nggo modal, nggo banjar utang, nyaur utang, sing setengah ditukokna lemah nang nggon liya, ora ketang luwe ciut. Niku kaya niku syaratnya kaya niku kan wong Jawa kan kadang-kala disarati ya nggih nderaken nggih tuku nggih iya tuku nggih nggih niku kaya niku Mas niki nek kalimat Quran apa inna nahnu narithul arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Bumi niki warisan. Bumi niki warisan saking Allah, direksa dijaga, nggo pawitan, ditanduri. Lemah ditanduri sing dinikmati panenane, aja lemah didol dikrikiti. Panenane sing dinikmati, hasil asete sing dinikmati. Niku nek cara bahasa Quran ngoten, bumi niki warisan saking Allah, karena warisan diuri-uri, direksa. Jenenge pawitan nggih, pawitan. Didol kenapa ora? Ya karena wong dunyane wong wis diwaris-warisna. Mangga, tapi nek bisa duwite aja dienggo kabeh, sing separuh nggo kebutuhan, sing separuh nggo tukokna lemah maning. Ora ketang lebih ciut, syukur-syukur lebih amba. Misalnya tuku nang per gunung kan, rada jero rada murah bedane pinggir dalan nggih Mas Gowo nggih. Pinggir dalan iki ketone masyaallah regane ora karu-karuan nggih. Masyaallah. Niki
Lemah orang anak pabrike, beda karo mobil. Mobil maju ngene maju akeh variasine, maju akeh modele. Beda karo semen, beda karo bangunan, gaya-gaya Eropa, ala-ala Eropa, ala-ala apa, modern ngendi, model ngendi, bangunan. Maju tua bangunane, maju rong mulutan mengarep selangkah regane, tapi ini lemah didol. Maju tua, maju suwe, maju mundak regane. Itulah lemah orang anak pabrike. Mulane nek bisa mas-mas al barokah lemah warisan saka wong tua nek bisa jadi dol. Syukur-syukur ditambahi ditukokna maning, tambah gede, tambah amba. Amin ngoten nggih. Amin sing seru. Kaya gue. Oh ketone lemes. Amin. Nggih, niku Quran kaya niku ngendikane lemah. Terus apa maning? Pesan moralnya apa? Wong tua biyen uli ngumpulaken kaya ngapa rekasane nganti tekan anak gampang adole. Kowe kaya niku. Nggih Bu nggih. Lha wong tua uli ngumpul-ngumpulaken ya rila orang mangan bakso dumenggo tuku sawah. Rila orang mangan sing enak-enak dumenggo tuku anak-anak bisa dicekeli lemah. Tekan anak-anak pada sibuk nang Facebook dijual tanah 14 ubin. Dijual tanah pinggir jalan-jalan provinsi 40 ubin beserta lemah beserta bangunannya. Monggo nego hubungi di bawah ini Wibowo. Niku masyaallah mulane lemah orang anak pabrike Bu, beda karo bangunan. Maju ngene perumahan pirang-pirang, sedangkan wonge tambah akeh, lemah tambah sempit. Wonge tambah akeh, penduduknya tambah kathah, tapi lemah tambah sempit. Urung nek dideki pabrik, dideki ini itu tambah sempit. Itulah lemah ora digawe, lemah laka pabrike. Bumi niki direksa ali Allah kalimat Al-Qur'an napa? Inna nahnu narithul arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Mulane kula nyuwun menging ora, nglarang-larang ora, tapi nek bisa ya aja didol. Wong niku sugih asale saka pawitan. Nggih, njeng Nabi mawiti salabah, wedhu siji dadi ewon-ewon. Malaikat pun demikian ora karepe simsalah bim abra kadabra. Ndak kabeh mau ana donga, kabeh mau ana usaha ngaten lho. Mas Bowo dadi kados niki mbiyen dongane kaya ngapa, rekasane kaya ngapa, liyane pada turu kepenak. Jam 2 isi nang nduru kendaraan ki Mas. Ngontek wae bahasane boleh kesuh kaya ngapa. Balik. Lho direwangi rekasa kok, direwangi prihatin, direwangi riyadha. Lho ngeten, ndak ada sing hidup ini karepe simsalah bim abra kadabra. Masyaallah. Nggih, mulane iki pelajaran. Wis telu mau sehat kabeh, sugih kabeh. Juragan unta, juragan sapi, juragan wedhus. Kemudian lepirang tahun Allah ngutus malaikat sing wingi. Malaikat mudhun maning kersane ya Allah diuji. Nah, jebule meriang ya ujian, sehat ya ujian, sugih ya ujian, melarat ya ujian. Hidup ini serba ujian kabeh niki. Akhirnya mudhun. Begitu mudhun membaru pada wong lumrah. Ibu-ibu niki kan dalu-dalu akeh aparane peteng, kemudian bulak-bulak. Hati-hati nggih nek jenengan ragu-ragu kepethuk nang dalan tuh pinggir kepethuk nang dalan ki wong apa udu tak tidoki Mas, tak tidoki kepethuk nang dalan kok kira-kira papasan kok jenengan ragu-ragu ki wong apa udu siji ciri-cirine nek wong asli ngisor irung ana dalan umbel ngisor irung ana dalan umbel niku nek menungsa normal, kecuali penyakit karena wonten sing mboten. Ngene omongnya. Ya. Niuk-niuk. Ngeten nggih niku. Di luar itu, tapi rata-rata wong niku ngisor irung ana dalan umbel. Ora apa-apa Mas. Apa-apa nyombe malah ngujam menakar mungi-mungi mlaku pit-pitan motoran dhewekan ngujam-ngujam mbok sinawane ketemu kundi. Tak perhatikna.
Kunti jebule ayu ya. Ayo. Masya Allah. Nah, dan niki lemak aja didol. Syukur-syukur ditukuk namani sing luwih ambek. Tinggo ya kena, ora ya kena. Nggugu ya kena, ora ya kena. Nggugu yang esuk mati, orang nggugu yang esuk mati. Niku. Sing nomor loro sing dijaga kali Allah lemah niki. Nomor 2 adalah Al-Qur'an. Inna nahnu nazalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Quran. Sing nomor 3 wong urip dijamin mati, wong mati dijamin urip malih. Plus catatan ngamal-ngamal ora ketriwal sedikit pun. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum. Ya niki. Dadi ngamal-ngamal niki. Sing sepisan wong sing mone kenang penyakit awake polang-polang akhir ora bojo-bojo mergane lenga sing gelem. Tapi nyong ora polang lho ya. Awas pikirane basani pernah-pernah. Setitik tapi nyelekit ya. Ya, setitik tapi nyelekit ya. Jenenge lah kebangetan banget Mas sebenarnya. Sulit, kebangetan, kebangetan. Ora apa-apa wis. Sing urung nikah gampang ya. Esuk utawane kapan-kapan dolan gene gula. Ngapa Mas? Nangis bareng. Nah, dan lo iya ya, Masya Allah. Ditekani juragan ontak, ora kelingan zaman meriang kaya ngapa, ora kelingan zaman melarat kaya ngapa. Akhirnya pengemis teka wong mimbar rupane malaikat niku diurak-urak, sewiya-wiya karo wong ora duwe. Sewiya-wiya karo wong ora duwe. Peyek ya peyek aja diremet-remet, ngenyek ya ngenyek ning aja banget. Uli ngenyek sekanyang-kanyang karu-karuan. Akhirnya napa? Malaikat dawuh, ya sampean ora kelingan zaman biyen melarat kaya ngapa? Ora kelingan zaman meriang kaya ngapa? Gusti Allah arep gawe jenengan sehat ya saking gampange, arep gawe jenengan sugih ya saking gampange. Semana uga Gusti Allah arep malik jenengan ya saking gampange. Akhirnya jelegudak wonge polang maning plus ditiliki onta nang buritan mati. Mulane apa? Ora pareng sombong. Laka syukure nggih. Mulane Mas Bowo syukur teng Allah, Mbak Sani syukur nang Allah. Ben ngapa? Ben diparingi rezeki halal berkah kathah anak-anak soleh solihah. Nomor loro semana uga. Ora kelingan zaman nalikane rambutnya protul, ora tukul, rambutnya gundul botak tak kedakan wong. Ora kelingan zamane melarat. Ning kula mboten anu lho, Mbak ya, mboten nyindir kula nggih, mboten nyindir kula nggih. Mungkin tetap dibuka kaya niku. Niku masyaallah Gusti Allah gawe sehat gampang, arep gawe sugih gampang. Tapi apa yang terjadi? Juragan sapi sewiya-wiya karo wong, uli ngomong ngenyek sekanyang-kanyang. Ora ngene, marang dadi cepet rezekiku balingana. Ya ora ketang apa sikil-sikil sapi, daging-daging sapi. Ora ana ke panggonane dudu panggonan barat. Ora kelingan zaman sakit, ora kelingan zaman ora duwe. Akhir kaya niku modele laka syukure ora kelingan sing jenenge wong nyatane syukur nggih kan wonten sekawan. Siji syukur bil lisan. Loro syukur bil jinan utawi bil qalbi. Dengan hati sing semeleng lembah mana. Sing nomor 3 syukur asyukru bil arkan dengan perbuatan. Asyukru bil lisan, asyukru bil jinan, asyukru bil arkan. Nomor sekawan asyukru bil mal dengan harta benda. Atine syukur, omonge syukur, atine syukur, perbuatane syukur dilantari karo napa? Banda dunia sodakoan dan sebagainya. Ini nomor loro sapine mati kabeh tur jelegudak rambute prudul manik. Maksudnya napa pelajaran? Iya ya, Allah arep gawe sugih wong saking gampange, arep gawe melarate wong saking gampang, ora pareng sombong. Sing nomor 3 maune mripate buta diusap nang malaikat dadi padang jagate. Maune kan peteng gedhet buta nggih.
Buta kan bahasa Inggrisnya napa? The picek. Mripate buta disap dadi padang jinglang. Dadi weruh kabeh. Wah, sing lemu ya keton. Sing gering ya keton, sing lagi nitili snack ya keton, sing nitili sing lagi mangan-mangan ya keton, sing lagi degluk-degluk ngantuk ya keton kabeh nyatane padang. Wis diparingi banda. Tapi wong iki gede syukure lah Mas, wong yang diparingi sedhus alhamdulillah kon tetep diparingi wedhus-wedhus ora direksa. Iya direksa wedhuse manak ewon teka pengemis jaluk ora ketang apane wis nganam. Pak arep jaluk apa? Wedhus siji wedhus loro mangga digawa. Wong nyatane banda mung titipan, banda kaken yang nggo ngapa nyatane wong urip seplokan dina-dina sega sepiring ben dadak direwangi jejaki tangga kiwateng tengen direwangi jejak kanca batire wis mungkulan iki mangga akhire siji loro mangga wonge ana syukure bil lisan bil jinan utawa bil qalbi kemudian bil arkan perbuatan kemudian bil mal ana sodako sing utama ana zakate zakat pertanian yang ngasih nisobe ditokna zakate zakat penghasilan 2,5% ing dalam setahun haul ketemu tahun di napa dizakati perdagangan 2,5% dizakati pira banda totalane sedaya lan niki dalam rangka napa Mas Bowo Mbak Sani kelingan ceritane Mbah Kanjeng Nabi nalikane cerita Bani Israil. Iya ya wong niku saking kepengine sehat saking kepengine sugih tapi kabeh nyatane sewu dalan gede syukure ngarsa dalem Gusti Allah. Pelajaran nomor 2 wong niku pengen sugih pengen mulia ora simsalabim abra kadabra kabeh lantaran cara ilmu Jawa japa serana tapa japa ndonga loro serana usaha ya nang dental ya nang atul mobil namun usaha ini pirang-pirang di luar biasa pokoknya apa-apa di maklari ya bagian usaha Mas bagian dari usaha ada masalah adol-adol apa mau nyatane mampu kapan namanya sudah digolet apa nggih niku orangnya nasing simsalabim abra kadabra wong siki kadang kala ndeleng wong sukses kaya Mas Bowo kepenak ya sugih kepenak ndeleng nyawang gampang nglakoni rekasa mulane laka wong mulia tanpa rekasa langka wong hebat tanpa tirakat. Niki japa serana tapa mulane mumpung iki sing ngisi pada bujang-bujang mumpung ngisi bujang tirakat. Nggih Mas, tirakat. Mumpung ngisi bujang riyadhah. Ceng cara bahasa pondok riyadhah. Ning cara bahasa nyong dadi wong Jawa ya tirakat. Mumpung ngisi bujang. Lah pan nek wis mbocong ora kok bertirakat, ora kok ora. Ini ki sing dawuh gurune kula. Nang mumpung ngisi bujang ngisi nom tirakat. Lah mangke nek wis mbojo ya kan tirakat. Ora kok ora. Lah ngapa sih Mbah? Nek diklosoti sikil nang bojomu ora kok ora. Nyonya mikir maksudnya alang maksudnya mudeng dewek. Oh iya ya lah ya sikit nolak pada baik nggih Mas kepriwe jajal masalah mulai mumpung esi nom esi bujang esi lajang esi bujang perawan sing gede tirakate sing gede riyadoe mumpung nanti nggih Mas laka wong hebat tanpa tirakat langka wong mulia tanpa rekasa metu saking omah aja ngublek nang kamar dolanan TikTok bae. Live jam 3 esuk live bae. Bahkan Kanjeng Nabi nampa wahyu teng pundi teng guwa. Mbah Syekh Abdul Qadir Jailani nampa dadi wali teng pundi? Ya teng luar, mboten teng dalem. Mbah Sunan Kalijaga tirakat teng pundi? Ya teng luar. Tirakat sedaya wong mulia niku lakune rekasa wong hebat lakune tirakat para ulama-ulama dulu ngalime pol-polan tuku kitab biyen nggih biyen seniki sih PDF kathah kitab-kitab niku nggih biyen kitab-kitab tumbase ora dijoli sapi loro oli 2 jilid sapi 3 oli 7 jilid totoane sapi kok
Lah sini iki masyaallah. Mulane kenapa barokah gede perjuangane polan. Nggih, kenapa barokah? Tawadhu, rendah hati, andap, asor. Mulane niki sing dilampahi kali Mas Bowo kali Mbak Sani didongakaken nggih. Mas Bowo Mbak Sani sedaya barokah syukur yang Allah, syukur datang tangga kiwatangan matur nuwun bagaimana kita bisa bersyukur datang Allah sedangkan kita orang mampu. Berterima kasih kepada sesama manusia datang kanca batir tangga wong tua kabeh. Muga-muga keluargane Mas Joko Wibowo kali Mbak Sani diparingi keluarga sing tambah jenjem ayem tentrem berkah wilujeng selamat, diilangi marabilai, diilangi sukerta, diilangi huru hara, anane gari bahagia mulia, selamat rezeki melimpah ruah berkah, tindak haji Mekah lan Madinah sowan ziarah umrah muga-muga nyong melu. Oh berarti kan bandane wis tura-tura sing ngejak nyong masulin di anak kosong mangkat siap. Nanti niku alhamdulillah. Iya Mas sareng-sareng sholawatan al barokah nggih masyaallah. Maulaya sholli ala habibikal Mustafa sallim ya rabbi ala nabiyyikal mujtaba sallim ya rabbi ala nabiyyikal mujtaba Maulaya sholli ala habibikal Mustafa sallim ya rabbi ala nabiyyikal mujtaba sallim ya rabbi ala nabiyyikal mujtaba نرجو من فضل المولى نعم لنا بالشفاء مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى الخطاب مبشرا بالجنة وبعدل شهيران نرجو من فضل المولى أصلح حالنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى ابن الحنبلي كنز الحياء والإيمان ومستكى ضعفاء نرجو من فضل المولى اقتدي هوائجنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى محمد قرم العلي حيدر سحر النبي الوالي وسيد شرفاء نرجو من فضل المولى فرج به همنا مولاي صل على حبيبك المصطفى
سحر النبي الوالي وسيد شرفاء نرجو من فضل المولى فرج به همنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المصطفى البشير النذير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير النذير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين Nabi Muhammad sifat-sifatnya pun boten wonten cacat-cacate saya akhlake lan martabate tiyang kang muji terang repote sebab wajahe ketinggal jelas kados rembulan tanggal 15 wateke sabar manahe ikhlas tiyang miskin piyambake welas sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu wasallam ala سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن وآل بيته وصحبه ذوي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن وأهل لذوي القرآن وآل بيته الكرام وصحبه لذوي القرآن اللهم صل على محمد صلى عليه
kayak mau mbak-mbak ya kerudung hitam halo. Ini satu untuk jenengan. Situ aja nanti saja. Nah, pas duduk saja. Lenggah jenjeman pun. Mriku mawon. Lenggah. Mangga diantar mriko. Pun lenggah nggih. Mboten. Soleh kula selawatan. Nggih. Oh, ri tanggane melu nyoba melu. Nggih, niki mangke mbane. Niki tetek setunggal nggih, tetek setunggal. Bun, betul. Nah. Men semangat to, Bu. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampeyan pengen, Mas? Gampang monggo benderan dicekel iki ya. Urusan dituthuk gadro. Bun, nggih. Bun, kembali ke laptop. Ngaji bareng ngeten nggih. Niki kula mboten mucal ora mulang mboten. Niki ngaji bareng kula melu ngaji, sedaya sami-sami seneng ngaji, muga-muga dadi wong sing sami aji, pada dadi wong ngaji. Allahumma ya rabbal ngeten. Laka wong mulia tanpa rekasa, laka wong hebat tanpa tirakat. Lho, kupu-kupu bisa nih ayu kayak nikah, maunya apa sih? Uler. Jadi nih kepompong tirakat. Ndok bisa nih netas babone sing tirakat. Ngertos babon? Babon kok senenge pecicilan. Babon kok senenge joget-joget tiktokan. Babon babon kok saben sore senenge senam aerobik. Babon lho Mas Ulin dene ngerti kadang-kala liwat nyong orang golek ora Mas, cuma kadang-kala bali ngaji ya Mas, bali ngaji liwat nang arep balai desa. Ya Allah, ibu-ibu pada kumpul gemredeg katoke aduh kayak kupat pating pecotok. Kuwi angger awake bisa ngomong jan ngomong. Lepaskan saya. Lepas aja jarjit kae. Lepaskan saya kaya niku. Kadang-kadang Mas, nyong orang golek kadang-kala liwat. Iya gue kula kan matur karo sopire. Liwat nyong orang golek liwat. Liwat set nang arep balai desa ibu-ibu pada lagune steju biasane. Model DJ. Akhirnya kan nyong ngomong karo sopire. Alon. Ayo gue. Orang mendek mau kepriwe ya? Alon. Maksudnya nopo? Saya jenenge bocah kuliah ya meneliti. Meneliti bokong. Ya ora kaya niku. Iya ya. Ngapunten nggih, ngapunten. Termasuk golongan 10 Aisyaratu nafarin la yaqbalullahu sholatahum. 10 golongan wong sing salate kerja bakti. Kuwe salah sijine adalah wong wadon sing metu sakang ngomah ora pamit karo bojone. Mas Bowo takon, lah nek wong lanang pamit karo sing wadon wajib apa ora Mas Sulit? Ora wajib. Mangkerin dereng rampung. Mula nek ngajak aja sepotong-sepotong. Separodok ora kepenak. Kudu kabeh lebokna kuping. Iya Mas. Wong lanang ora wajib pamit, wajib lho ya, ora wajib pamit karo wong wadon. Sing wajib pamit lunga-lunga tindak-tindak niku wong wadon nang wong lanang. Nggih. Kenang apa wong lanang ora wajib pamit? Kewajibannya ora nana. Cuma jarene wong tua, wong rumah tangga ora kalah-kalahan, ora menang-menangan. Tapi Brian, nek kewajibannya memang orang nana, tapi bagus Mas Bowo badhe tindak ora wajib pamit karo Mbak Sani, mung apike
laporan karo ibu negara. Men ngapa? Siji wong wadon atine tenang, bojoku nang ndi ya, apa mancing ya misale. Nomor loro, ana sing goleti Mas Bowo dadi ana jawabane. Dem bojone dhewe ditakoni ora ngerti nang endi. Misale Mbak Sani takoni nang Pak RT. Mbak, Mas Bowo teng pundi? Tindak ora pamit, udah ora pamit, ora laporan. Akhirnya ditakoni bingung. HP-ne kaya pakai data nur duripna. Kena iki mari ngendi kena iki. Akhire manten gela kan basane. Akhire ngendikane ya manten angel. Mbok minggat mbok. Ya. Gue kaya niku. Wow, penelitian macem-macem. Ya orang anak bocoran. Tapi biasanya Mas Bowo kayak gue. Ada nih ya. Mulane ngapunten wong wadon tindak-tindak wajib pamit. Angsal ridane bojo lanang. Lho, ngapunten dawuh Kanjeng Nabi niki. Wong kok gampang swargane nek cekelan papat. Kudu perkara senam, kudu perkara apa? Papat niki siji 5 wektune sae. Loro puasa Ramadane bagus. Telu taat karo bojo kakung. Lah sing urung duwe bojo tulung aja taat karo bojone tanggane. Nomor 4 wa'afidhu farjaha wa'afidhu lan reksa sabawadun farjain bekakase wong wadon. Bekakase direksa aja diler senggon-gon apa maning disewak-sewakna. Dan wong wadon kok 5 wektune apik. Puasa Ramadane sae. Nomor 3 wa ata'an zaujah ta'at karo bojo kakung apa mestine. Pokoknya jadilah istri yang solehah dan solehot. Nah, lah iya dong. Orang sih kepriwe. Sing nomor 4 napa mau ngreksa kehormatan dalam rumah tangga. Wong wadon kok patang perkara kecekel kabeh dhewe Kanjeng Nabi mati sewaya-waya kecekel surga lewat pintu mana saja. Allahumma. Tapi kemudian barang wis pamitan karo wong lanang aja gemede. Kenapa? Salah satu lagi dari 10 golongan sholat kerja bakti keseltok adalah imamul jair, pemimpin sing dolim. Sama suami yang dolim. Artinya nopo? Wong lanang duwe hak duwe kewajiban, wong wadon ya duwe hak duwe kewajiban. Saya sebagai wong desa dadi warga ya duwe kewajiban kepada lurah dengan saya wong lurah ramane wong sedesa kula dadi wargane. Lurah juga punya hak punya kewajiban. Presiden dadi nyekel negara, kula dadi masyarakat bawah ya anak kewajiban apalagi dalam rumah tangga terus wong nyatane kabeh duwe hak duwe kewajiban. Terus apa maning sing salate kerja bakti al barokah imamu qaumin wa hum lahum karih. Imam sing nganggo segeleme dhewek, imam sing nganggo wudele dhewek. Maksudnya kepriwe? Al barokah besok ngimami nang masjid-masjid Gombong, masjid-masjid Karanganyar, masjid-masjid Petanahan, masjid-masjid Sido apa? Desa mana? Sidayu, Sidayu podo urip. Termasuk Wero. Nah, masjid-masjid mas-mas kudu ngerti. Imam niku kudu membaca situasi. Al-Barokah, Khadruan, hafal Quran, top. Tapi nek imami maghrib isya subuh Jumatan, imam-imam khatib kudu ngerti apa? Jangan memperberat makmum. Dume hafal Quran Al-Barokah. Dume hafal Quran nggone Jumatan, rakaat pertama At-Taubah. Rakaat kepindho Al-Kahfi. Ya kelakon sing pada makmum masuk orang ngono maning. Ya, mulane membaca situasi. Makmumku wong kepriwe? Oh, makmumku santri kabeh, ora apa-apa. Suratane dawa, ora masalah. No what ora apa-apa. No problem. Tapi nek makmume wong desa, pedagang, sopir truk,
bakul warung sepuh-sepuh sing wis asam urat. Maka salat suratan nek ora dawa-dawa, khutbah ora dawa-dawa. Karena khutbah beda karo ceramah. Khutbah ana rukun-rukune. Siji rukune 5. Siji khutbane kok, siji muji nang Allah, muji nang Kanjeng Nabi, ngejak takwa, ittaqullah niku ngejak takwa. Khotib berpesan kepada semua ahli sidang Jumat rahimakumullah supaya bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Setelah bertakwa engko bar salat Jumat ana rames. Sing nomor 4 Quran. Sing nomor 5 donga. Ana ayat Quran untuk pesan-pesannya. Nomor 5 donga. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat ala yaminhum wal amwat. Donga niku rukun-rukune. Dadi terus dawa-dawa. Kenapa? Ngingeti makmumku sapa? Oh, makmumku tukang ngarit sing dienteni sapine. Makmumku supir truk dienteni muatane, makmumku supir bis dienteni penumpange, makmumku wong sepuh-sepuh ana sing asam urat, makmumku ibu-ibu misalnya maghriban ngisa, makmumku ibu-ibu duwe bocah cilik nangis bae kepengin nyusuk. Bocah cilik nangis bae, maka ora suwe-suwe. Ben ngapa? Jaga ben makmum pada tetap seneng salat berjamaah. Perkara jenengan hafal Quran rakaat sejus ora apa-apa, mengkol nang omah. Tahajud, salat hajat, monggo dikhatamna sejus, khatamna orang juz, monggo menikmati kita datang Allah pribadi, monggo. Tapi ini bermasyarakat, wong pada wis gelem salat berjamaah sudah prestasi yang sungguh luar biasa. Lho niki, wong wis pada gelem salat berjamaah sudah prestasi top-topan, pol-polan hebat. Mulane imam khatib kudu bisa ngomong jamaah kersane tetap seneng, tetap bunga, tetap bangga salat berjamaah. Aja nganti nek cara Gus Bah dawuh, aja nganti akhir zaman ini salat menjadi tersangka. Maksudnya kepriwe? Salate dawa, suratane dawa, khutbah dawa, akhire bakul-bakul utawane buru pabrik, ora kober medang, ora kober apa-apa, rampung sholat Jumat langsung mlebu kerja maning. Mereka mengatakan, oh iya iki dadi orang medang, orang madang gara-gara sholat. Nah, sing disalahna salate, sing dadi tersangka sholat, oh iya iki gara-gara sholat, oh iki gara-gara Jumatan. Nah niku nggih, padahal niku sing salah dudu salate, tapi imam khatib sing ora kadang ora open ngopeni karo jamaah. Jadi kudu bisa membaca. Wong wis pada gelem salat jamaah, wis pada gelem salat Jumat, waktune nggo salat kudu ning nggo medang, nggo ngopi, nggo mangan mendoanan apa kerasa salat jamaah, salat Jumat sudah prestasi yang luar biasa. Mulane diemong diuri amin Allahumma ya Rabbal nggih Mas. 10 golongan nggih. Miki nomor pira? 3. Nomor 3. Sing nomor 4 shalla wahidan bi ghairi qiraatin. Wong sing salate milih senenge dhewekan, bacaane bubar. Lho, mulane usahakan salat kanthi berjamaah. Wong nek kepengin beja kepriwe terus Quran sing salate khusyuk. Sedangkan kula pribadi salat khusyuk angel Mas. Kula pribadi nggih ketone nang dhuwur panggung nyekel niki ketone toko-toko tula'al badru ketone bisa toko-toko disambung nang al-barokah tula'al badru alaina ketone asline salate ya mbu kon khusyuk angel temenan. Kula pribadi lho, kula lho Mas kuda sinten Bu? Weh wong salat khusyuk angel niku mboten ature gula dawuhe Quran. Wasta'inu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Wong nek pengen bejak terus salate khusyuk. Qad aflahal mu'minuna alladziina hum fi shalatihim khashi'un.
wong kepengin beja salate kanthi khusyuk. Sedangkan kalimat Allah salat niku abot. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Kejabane wong sing khusyuk. Pertanyaannya, khusyuk kena angel, priwe carane ben khusyuk senajan ora khusyuk? Usahakan salate kanthi berjamaah. Wong nek berjamaah khusyuk ora khusyuk, fase ora fase, sofe pati gentayong ora jelas lah, tapi kersa salat jamaah niku diparingi khusyuk. Lah wong nek salate khusyuk Quran dawuh diparingi beja. Allahumma. Nomor 4, wong sing salate dhewe kan senengane salat dhewe kan ora kersa salat berjamaah. Nomor 5, wala yu'addi zakata, ora gelem bayar zakat. Wonge medhit kumet. Ya Mas? Masya Allah. Sing nomor 6, akilur riba, wong sing seneng mangan duit manak meteng tua. Ya, wong sing seneng mangan duit meteng apa? Manak meteng tua. Ana wong utang yuk ira 1 juta. Kayak ngutang 2 bulan ora nyaur ke anu 1 juta 200 lho balekne lho. Wong 2 bulan ora nyaur 1 juta 300. 3 bulan 1 juta patah, ngatus manak. Ku jenenge duit manak meteng. Nah, riba. Terus napa malih? Nomor pira Mas? 6 ya. Nah, nomor 1 diurut. Nomor 1 wong sing salate milih senengane dhewe kan. Nomor 2 wong sing ora gelem bayar zakat. Ini kan wajib. Sing nomor 3 imam sing nganggo karpe dhewe ora ngerteni kebutuhane makmum jamaah. Akhire jamaah pada ora kersa salat jamaah maning. Sing nomor 4 mangan duit manak meteng 2. Sing nomor 5 wong sing esik kersa mendem-mendeman. Wong sing seneng esik dem-deman. Maksudnya napa? Ngombe-ombenan sing mabok. Wong terus tembang Jawa apa Mas? Molimo iku larangan agama, uga dadi larangane negara. Sing kirana merga kabeh iku dosa, sing akhire ndadekne urip sengsara. Dek biyen nganti tekan saiki ora ana wong sugih merga judi. Mas, kowe sing padha senenge nudul. Wong kowe ngempani keluarga aja ngempani naga bae. Ya Mas, ngempani naga, nudul, depok. Yo ngerti pengalaman ora kudu awake dhewek Mas. Urung sih meneliti. Mung takon-takon karo wong. Yo jare pengalaman guru yang terbaik. Iza, tapi ora kudu pengalamane awake dhewek. Belajar kang pengalamane wong liya. Oh nek iki kaya kiye, oh nek kaya kiye, oh nek iki kaya kae. Pengalaman guru terbaik betul, tapi ora kudu pengalamane awake dewek. Belajar maring wong liya pengalaman. Kan konten-konten pada TikTok. Nah, ranana wong sugih gara-gara judi. Sistem iblis niku digawe seneng krihin. Niku sistem iblis menang dhisit. Ngene member kok digawe kalah ora menang dhisit, menang kecanduan seneng enak pasang gede gledang. Biasanya sing diceritakna oliye yang uli 8 juta wis tekor 80 juta. Sing diceritakna sing 8 juta. Ora ana wong sugih merga judi. Lamun sira kepengin sugih bondo, saben dina kudu sregep makarya kaya Mas Bowo. Lho. Bahasane tersipu malu ini. Terus lanjutannya apa Mas? Wong maksiat besuke bakal dilaknat. Mergo judi anak bojo dadi lali. Terus ngombe arak nang awak dadi. Dene beda-beda. Sing mburi rusak, sing ngarep enak. Nyola curiga.
ngombe arak ning awak dadi rusak, laku zina ora beda raja kaya. Mbok ya wis aja padha diterusno, anggone padha seneng lakoni dosa, aning padha urip sing digolek apa luwih becik, ayo nyuwun pangapura nggih. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Walaupun begitu, kula pribadi ora wani ngaruh-aruh. Apa maning ngenyek wong sing lagi judi. Nek ngandane alon-alon, dongakna kudu, tapi ora wani, Mas, sosok judi neraka. Wah, kula pribadi ora wani. Kenapa? Wong nek senenge moyoki biasane melu nglakoni. Lho, Mas, temenan. Wong nek senenge madani biasane melu nglakoni lho. Mulane ora wani madani, ora wani moyoki, nek ngandani alon-alon, mengi-mengi ora wani, tapi ngandani didongakna. Ben sing peteng enggal padang, sing urung dalan enggal ngambah dalan. Aja gampang moyok, aja gampang madani. Wong nek senenge madani biasane nglakoni. Tur Mas Bowo kula diweling. Bobojoan aja gampang duwe janji. Nggih, Mbak. Wah, nggih semangat banget. Mas-mas Al-Barokah niki kita weling. Wong aja gampang duwe janji. Lagi bahagia aja gampang duwe janji. Kenapa? Wong nek janji simbole kegagalan. Wong nek kegagalan dicoba. Contoh. Dek, apa wis lali sliramu? Aku tidak akan pernah mendua. Contoh. Kenapa? Posisi ini lagi bahagia. Dek, aku tidak akan pernah. Apa ya? Biasanya apa sih kalimat biasa? Aku tidak akan pernah menyakitimu. Akan kujaga seperti kedelai hitam. Kecap. Selalu manis. Aja gampang janji-janji. Dek, aku berjanji arep ora bojo maning. Aku berjanji hanya kamu selamanya. Dadi wong aja gampang janji-janji. Sing penting apa, Mbak? Bukti nyatane. Kenapa? Aja kudu perkara roli janji ora. Wong nek janji, wong kuwe ora ngerti dina ngesuk. Siji, nomor loro, wong nek janji, demi Allah, Dek, aku bersumpah, aku berjanji hanya kamu satu-satunya selamanya. Kowe sing ngarane woman berterbangan. Mulane aja gampang janji. Wong nek janji siji simbole kegagalan. Biasanya wong nek janji langsung digoda. Lho temenan. Demi Allah nyong ora bakal nyolong kotak kamal ngesuk dititeni. Delala pas butuh kewelek omongnya drewek. Kenapa? Wong janji nantang esuk arep kepriwe pada bae nantang coba. Mulane ora perlu janji apapun. Sing penting bukti nyata, tapi tanpa diembeli janji. Kenapa? Wong janji kuwi pada pe nantang dicoba. Ini Bu, dicepetna cobane kuwi nek janji. Mulane aja gampang janji. Quran bae nek ana janji wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa ayyasha Allah. Aja gampang janji katakan insya
Allah mergane wong ora ngerti dina ngesuk dina mengko kagungane Gusti Allah. Monggo Mas tu pinggir. Hati-hati jeneng ndur kendaraan nyung dina-dina ana kendaraan iki Mas ya kudu sing hormat karo sopir. Tu pinggir. Wis nyung liwat Tegombong tu pinggir Mas. Iya bener kowe. Mas maksudnya ngati, ya hati. Nah nggih, mulane iki siji wong sing seneng salat dhewekan ora gelem salat berjamaah. Loro wong sing medhit kumet bakhil. Nomor 3 imam sing nganggo wudele karepe dhewek. Nomor 4 mangan duit manak meteng tua. Nomor 5 omben-ombenan sing memabukkan. Nomor 6 wong sing metu saka omah ora pamit termasuk anak maring wong tua, bojo wadon maring bojo lanang. Tindak-tindak kemanapun kok ngasih nginep-nginep wajib pamit. Nek ora pamit dihukumi minggat. Salate wong minggat, salate ora ditampa. Lha nek Mbak Sani pamit karo Mas Bowo. Mas pamit nggih Mas, tapi ATM tegawan nyong. Jelas ya. Sing nomor 7 wong wadon sing nambah bendune bojo lanang kakung kondur saka sawah konang meja laka wedang langka kopi langka teh langka apa-apa malah sing wadon jempalitan nang arep balete senam biasanya ning senam biasanya wong lanang wong wadon ora tau wong wadon ora tau momene kok capa padha urip ora tau. Wong wadon kok senam ora tau. Siji sing biasane senam wong lanang. Nomor 2 sing biasane mbantah ya wong lanang. Ora tau lak nggih. Wa kana al-insanu aktsara syai'in jadala. Menungso niku senengane mbantah. Ibnu Arabi ulama Spanyol niku teng kitabipun Al-Mamlakatul Insaniyah psikologi manusia membaca karakter wong saka wajah niku wonten cara napa nggih Mas? Cara firasat nggih. Firasat membaca ki wong weteke apa ki Mbak Sani kepriwe modele, ki Mas Bowo kepriwe, Mas Ulin kepriwe, ki modele kepriwe, niku dibaca dari wajah saged. Mbak Ibnu Arabi dawuh ulama Spanyol, ngertos Spanyol Mas? Spanyol niku pasar Wonokrio ngulon. Spanyol. Wong wadon, berarti wong sing bantu biasanya wong wadon nggih. Mbak Ibnu Arabi dawuh wong wadon. Wong wadon kok gulune cendrek. Wah ya, bahasane langsung. Iya, langsung dicakel gulune. Wong wadon gulune cendrek kulite kandel. Ngapunten. Wong wadon gulune cendrek kulite kandel niku biasane wonge ngeyelan tur ora mudengan. Mungguh wertane mbuh nyatane. Ya monggo diteliti kira-kira kepriwe ya gitu. Tanya Mas Bowo, ketemu kepriwe Mas? Dikandani bahasane manut apa ora, apa bantah katane. Lah, kowe wong wadon kok mripate sipit. Lambene tipis, janggute lancip. Biasane wonge dijamin galake pol-polan. Nek wong wadon. Lah bete nek wong lanang basane, wong lanang beda. Wong lanang kok lambene tipis, mripate rada sipit, rambute gondrong. Wah. Kue biasane wonge ketone cuek jutek tapi asline Hello Kitty. Dah, niku nggih. Kayak siapa? Iki makasih. Lah, ngoten nggih. Niku manusia. Wa kana al-insanu aktsara syai'in jadala. Menungsa niku makhluk sing senenge mbantah. Wa kana al-insanu ajula. Menungsa niku makhluk sing senenge napa? Kemrungsung, tergesa-gesa. Le niku salat kula pribadi karepe cepet rampung. Kula lho, kula. Nggih. Allahu akbar. Ding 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 bakso. Gula wiridan pengen cepat rampung, deres pengen cepat rampung, ngaji pengen cepat rampung. Itulah manusia. Lah nek jagongan karo kancane nyakel batagor kok bahas bandane tanggane
Ghibah. Nggih, niku 2 jam ora rampung. Tapi nek 2 jam nyekel Quran karepe sadaqallahul azim karepe. Niku kula. Sinten, Bu? Insyaallah. Terus Malik wong wadon. Wong wadon ning jebulake wong wadon ya. Nomor 6 wong wadon anak sing ora pamit karo wong tua, bojo wadon ora pamit karo bojo lanang. Nomor 7 wong wadon sing dibendune bojo lanang. Sing nomor 8 wong wadon sing salat rambute keton. Mulane usahakan mbak-mbak, ibu-ibu, Mbak Putri nek salat niku ngagem apa arane? Ndak ciput. Perkara mengkon nang perjalanan ora ketang modot ya wong nyatane wis berusaha. Nggih. Nah niku nomor 8. Nomor 9 imamul jair, pemimpin sing zalim. Baik itu suami dalam rumah tangga, camat dalam kecamatan, kabupaten, bupatine, utawane lurah, utawane sapa, pemimpin zalim. Tulung pejabat aja zalim karo rakyat. Pertama ya sing murni pertama. Aja dicampur. Deklat ya deklat sing murni deklat aja dicampur solang. Tulung ya. Wong pejabat kok seneng nyampur-nyampur pertamak, pertalet, premium, besok matine. Hitungan aja elek Mas, aja elek. Sing penting hitungan sadar, ngaten nggih. Pejabat sing sadar ya, melas masyarakat, melas rakyat nggih. Insyaallah wong terus apa Mas kayak jejegi negara salah satunya adalah pejabat sing amanah. Ini didongakna bupatine Kebumen amanah selamat, camate Petanahan amanah selamat, lurai padha urip ya sing urip temenanan. Ning padha urip. Padha urip selamat berkah bisa nggawa padha urip tambah barokah. Allahumma la antara lurae kiyaine karo masyarakat bersinergi nuju Kebumen ingkang beriman, maslahat, manfaat, bermartabat, selamat dunia akhirat. Sing terakhir, wong sing nomor 10 salate kerja bakti, wong kok setelah salat langkah undakane perubahane menuju lebih baik. Mulane kita salat sing priwe Allahu Akbar. Ki apa sih maksudnya? Nggodoki ati ben ora tegelan. Ati ben ora tegel. Allahu Akbar nyong dilara-lara mbales apa ya ora lah nyong salat tak jagane atine. Lah wong sing selamat sing kepriwe? Sing bisa mengendalikan awake dewek. Mbales bisa, mbales saking gampangnya tapi ora lah. Karena apa? Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, barang elek balas barang elek, impas tapi dendam ora rampung. Tapi dalil berikutnya yang diajarkan Nabi, dilakoni dilampahi Nabi, faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Angel niki abot tapi ganjarannya surga. Memaafkan, berbuat baik pada mereka, Gusti Allah nyapakan ganjaran ageng. Amin Allahumma ya robbal. Masya Allah. Sarang astaghfirullah Rabba baraya, astaghfirullah minal khadaya, Rabbi zidni iman wa wafiqni amalan salihan, astaghfirullah rabbal, astaghfirullah minal khataaya, Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan. Alhamdulillah. Ini setunggal dasto ketuane ketua barokah. Niki Pak Lurah apa mboten Pak Lurah? Ibu nggih. Masyaallah. Nggih terus ora niki Mas Bo diparengaken teng Senten derek mawon. Kowe toko bangunan iki tulisane. Oh mau petelesan ya. Masyaallah, semoga-moga barokah hajate Mas Bowo, Mbak Sani, nggih tambah subur.
rezekine keluargane dipupuk sing subur sing ayem tentrem apa mau aja gampang janji wong nek senenge janji digoda-godane cepet muluso sak janji seminting napa bukti lho kaya omongane canduk ya tanpa janji bukti nyata iya pun muga-muga padha urip paring ana selamat wilujeng berkah boten wonten alangan napa-napa kula pribadi nggih didongaaken nggih Pak Bu nggih selamat berkah paring umur panjang berkah rahayu tebiru beda tepi sampai kala anane saged murafaqah fitul nyam besok ke murafaqah fil jannah kumpul bareng teng swargane Allah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafina wa dhahrina maulana Muhammad amin ya Allah amin ya Allah la ilaha illa anta amin ya Allah min syarri ma Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Jangan lupa pesan kaos napa tadi? Realistik Hub Store Jalan Yosudarso Gombong nah, realistik pokoke klot nanti niki matur nuwun sanget lepat kula pangapunten Mas Bowo Mbak Sani semesti kathah kelepatan kula nyuwun agung pangapunten muga-muga bisa berjumpa kembali di lain kesempatan lain waktu. Allahumma al barokah terima kasih sukses selalu berkah komak selalu wilujeng selamat amin. Lepat kula pangapunten nggih Pak Bu nggih turun sanget nggih wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur agung para wadon Gus Ulinuha sanggeng Cilacap mugi kita sedaya saged mendhet hikmah mugi berkahipun pengawasan wonten dalu punika monggo dicara wonten dalu punika kanthi tutup kanthi wawasan hamdalah sarengan alhamdulillahirabbil alamin.